ning bawana Burisrawa kok kowe kaya wong rada linglung sajane iki apa ana ngopo kok kaya wong lagi nandang muyung tak sawangkat mau kok kaya dudu karepe dhewe ana apa Burisrawa kula wekdal menika nembe kayungyun Kanjeng Rama kula kayun marang satunggaling wanutya Kanjeng Rama oh kowe iki lagi kayungyun marang manutya inggih Kanjeng Rama marake matura Burisrawa sakjane kuwi kayungyun marang sapa matura marang Rama sapa ngerti Rama bisa paring pambiyantu kula kayungyun marang satunggaling wanutya putri saking Basudewa sapa putri saking Basudewa inggih Bratajaya Kanjeng Rama Bratajaya inggih Kanjeng Rama Iblis kaya sinipi cocopan nami ngawangis Burisrawa nggih Kanjeng Rama yen bisa tak elingake aja mbok bacutke anggonmu tresno marang Bratajaya milya wanutya liyane wae ing menapa kula mboten angsal tresna kaliyan Bratajaya kamangka namung Bratajaya ingkang kula tresnani Burisrawa aku ngerti tresna ki wuta nek ya aja wuta mripatmu to Burisrawa pakune Kanjeng Rama sago paring pambiyantu menapa mboten Blaka Suta yen manudyane Bratajaya Rama ora bisa paring pambiyantu mau jarene arep paring pambiyantu barang sing tak tresnani Bratajaya ora gelem paring pambiyantu. Wong tuwa apa kuwi? Wong tuwa ora bisa dugemi. Lambine mencla-mencle. Senengane mbaluwi karepe anak. Manungsa panjenengan setan. Wani karo wong tuwa. Wani wae wong tuwa mlenca-mlence lambine. Senane jegali karepe anak. Setan alas alung minggat saka kene.